sembah nireng ulun ngapur borisang pamor bengarat
mring sahanan ingkang mring kanan siing tasih maweh poko kang sawega masiring telahan Yewang kanan mamuju ing wang Nirga marane ngerat Pramudita sinabuh ing andhengan kula ndunar buka piwaraning kondo kinupin langning budaya luhur mrih dadya tepa panglupi marsudi teteking dharma ing reh kautaman purwakan ing kondo naruntuting basa dongeng kuno ngemusurasa yen narasaya karaos mula jare ruang rasa wani muruhing diri rasa rumangsang rumangsandi liru jalma angelo kaca jareh mus rirakup jang carita ala becik mus gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Tarum Yawang Kartika wis kena putra teng kawasa sahari ratri Pangedri bawana purwateking duksina gilir gemanti temah dadi petanganing dina setuwe nabat renung lantang karo tumangkar toya sinirambun toya Jawa padeng rembyah dadya padhang ing kutu-kutu walangkat uga burono nyuwang buronto dadu branan tanpa wicalan padhang trawangan sinari sang Hyang Retna ingkang rasa murbawani jagat mungguing jagat wetan tumungup-ungup mungguing kalingan wukir abang merengangah lamun kagsaya ndilat-ndilato bumi saya tangu sumur sang Hyang Arka katon seweblak kanan kiri ngabang ismu jentar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo wamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kinemelan gendanu kasih ring Prabanjana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu soleng kawula dase dina warsa angupaya buka garap tegal sawahi anglu sira tatono pedhote sinambi sendonan sesindenan amikul garul kunyangring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat duringi plapapat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sami rebut yata rebut ijo rebut kekuwung Prandene tatan wonten ingkang amadhani gegunging praja negari ing Ngamarta ya negari Indraprastha ya negari ing Cintakapura ya praja negari ing Batana Kawarsa negari tanantuk 100.000 jangkep tinega krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran
Sinasa Pantoya benawi tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing wewisik. Sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong. Kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karanggetri, ruwi-ruwiron kelapa bumi subur. Pasiden mawur sadengah tinandur, tangkar tumangkar kawurian dadi. Gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak, lenggok lampahe, toya mijil, saking sendang bening tirtane. Iline pinara-para, pelayune tinampi wadhuk, pinendung-bendung kinarya hangileni sawah, meyang pategalaning nara kesemu. Mokal panguling tetani bebasan datanana bumi sanjeng kangkang selo. Sedaya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi. Pategalan rengga Palawijeng kang rembuyuk godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kusimpar, pala gumantung sadaya tanku jiwa jinawi dukulan kang paweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya Dewen sansaya ngrembaka lamun siang aglar ing panggonan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandheng aku Kanjeng Malang lebet tepi saking tindak durjana cuti. Sampun samya sayek saeka kapti akarya ing nusa bangsa duwe negari ing Ngamarta. Wanaga ngimbangi gunung anggung runuksa melestari tumurun aratu merasat dadi huruk-hurukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinalita sampun samet ing sesanggeman. Saben tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jating jejiban kang pinuji temaman nunggaling cipta rasa karsa kang ambabar karya. Genging binasake negari Ngamarta nalika semlagi mancik marang jaman kucana. Panjang punjung pasir pawukrila jinawi Gembah Ripah Kartotata Turaharja. Dasarnya negara kang gedhe padang jagate dhuwur kukusirta tatu kuncarani turta kasusuring manca praja lah sinanta wau. Ingkang astu pusarane dil bangsa negari Ngamarta wenangira den ucapno dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Putra ya Sang Nata Prabu Darma Wangsa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangga ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung anjejegaken kautaman Risa juga lenggah madaning dampar kecana ramantra-mantra sipating Ubatara. Yayang Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sanjaning para Hapsara Hapsari kawis ketinggal pebandir sagung kang samya semewa yaya roping samudra ing daratan miwadatan kanten pisanipun Sang Jiwa anungan untut tungguling praja negari ing Ngamarta miwah sangyaning para kadang sentana ingkang sampun ketinggal ngaglah berkagayah prajit nanggewu anggih menika Wernanira sadurung jadi pati ing tunggul pawenang panenggak Pandhawa kekasih Raden Harya Wrakudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Wijasena ya Kusuma Yuda Kusuma Tilaga ya Sang Gandawastratmaja. Satriya gagah pideksa godhek wong simbar jaja dasare kasinungan kasekti luwe bebasan pinatamen dajina lumenter tinumbak benggong sinuduk putung minudatan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta. Sumambung Wiswanira pamadya Pandhawa nenggih saturing Madukara nenggih Sang Raden Arjuna
ya Sang Kundi Wibaja, ya Sang Maragana, ya Kombang ali-ali, ya Kalidi, ya Sang Pamade, ya Sang Permadi. Kang pinangka jangkeping pasowanan wonten madaning pasewakan negari Ngamarta anenggih meragil Pandhawa. Satring sawejajar tuwin bumi Ratalun nggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa. Ya Raden pinten tangsen mangrombaing Sang Para Kawula Sawyala Bilinata Ndrawati rawuh. Tanggaping gati Sang Prabu Darmakusumarasa amedhar sabda panyandika. Dadoga manggule wijiling pangandika Sang Prabu Punta Diwarsanteng dumateng Kekara Kenggeng dereng kababaring lisan. Langening kalanjuan akar bantan monsor Tenan ler kekoneng suram sorotetan padang emas-emas nurung langit
muga ngayomana marang praja negari Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Ndaraka. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Wondene ingkang rayipun Puntadewa wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu Ngarawayapura jagat. Yayaji. Nun mangke sewu-sewu kalpatanipun ingkang Raka Ndwaraka tadah wadana. Yayi babar pisan ingkang Raka datan andarbeni rasa utawi kula boten nggadhahi raos kaget miwah kodhong saklebeting manahipun ingkang Raka Ndwaraka. Awit paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ingkang ngamijani bali piswanipun ingkang Raka Ndarawati. Yayi nuwun sewu. Ingkang Raka Ndwaraka menika sampun pendak-pendak sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak kula sowan wonten praja negari Ngamarta menika sowan kula karengkuh dening kadang-kadang kula para Pandhawa kanthi bener becik. Pramila kula nuwun sewu. Kula menika ugi ingkang dados pujangganipun para Pandhawa. Pramila sampun ngantos wigiringa-ringa Yayi. Paduka Yayi nimbali sowanipun ingkang Raka wonten ing Wancirina nadan wonten ing Wanciratri tartentu ingkang Raka Ndwaraka mboten badhe swala menawi kula kedah sowan wonten praja negari ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka sampun kestu rawuh wonten praja negari ing Indraprastha. Babar pisan Koko Prabu ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pudya pangastawa mugia kunjuk wonten ngarsa paduka asung pasegan panakrami katura wonten ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pudya pangastawa tuwin asung pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi Yayi. Damel bombong tasmanipun ingkang Raka Ndwaraka. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugia kunjuk katura wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Darma Wangsa. Koko Prabu sampun kula tambah karya Cundaka Panglingga Murdha. Amamana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darma Kusuma mboten langkung kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono nggih Yayi. Sampun mboten kirang parya gebiswanipun ingkang Raka Ndwaraka. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Jeliteng kakangku Sarawe Kresna kakangku oning praja negara Ngamarta ana ngersane mbarep kakangku Waraku durung ngaturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadiatur basa kelawan pun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang wae Tamanana Bratasena. Yo tak gegem dadekake jimpat ora liwat prayogana nggonmu ngadhep lungguh oning praja negara Indraprastha. Jlitheng kakangku. Werkudara kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Nun mangke Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang rayi pun pamadhe ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tamanana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi mboten langkung kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu ya wis ora kurang prayoga Dimas pamadya. Nuwun mangke Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma diagung pangaksami. Krana kula sampun damel kaget setening penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Teka kula mboyongi rawuh paduka wonten praja negari Ngamarta. Koko Prabu babar pisan
Estunipun ingkang rayi nggih pun para Pandhawa menika namung badhe nyuwun priksa dumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Tuwin sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kodenging manah sungkawa ing batos. Awit rawuh jengandika Paduka Kanjeng Koko Prabu, kula aturi supados prapta wonten negari Ngamarta. Koko Prabu, Jrideng kakangku iya. Aja duweni rasa ingkang ora prayoga nungersani barep kakangku. Ternyatane Pandhawa pinuwakake sartane nyepuake kelawan Kresna kakangku ingkang minangka pujangganing negara Ngamarta sartane ingkang dadi nujunge para Pandhawa. Mula kang saka kuwi bab perkara wigatine apa ana ing pasewakan teka wektu dina iki ngaturi rawuhe Kresna kakangku bakal kababarake dening barep kakangku ingkang duweni wewenang mengku kebawat keperintah Prajanegara Ngamarta. Kresna kakangku. Yayi Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Babar wisan gandeng ingkang raka sampun mrapta. Wonten Prajanegari Ngamarta, pramila kula nuwun sewu. Adarna sabda pangandika ingkang raka nungsung pamarta nyadong dawuh. Ingkang raka pun Sri Bathara Kresna badhe nganglungaken jangga nilingaken karna Yayi. Jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Inggih Koko Prabu Ndarawati. Estunipun kula sakadang Pandhawa inggih ingkang rayipun Darma Kusuma ingkang minangka wakilipun kadang kula para Pandhawa sekawan. Kula namung badhe matur tuwin kula ugi nyuwun iga pamaryoganipun Koko Prabu Ndarawati. Babakan sasmita ingkang sampun ingkang rayipun Darma Kusuma tampi nalikanipun dinten Sukra kasih kapengker ingkang rayi nampi sasmitaning Jawata bilih para Pandhawa badhe kasinungan wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan. Koko Prabu dawing para Jawata rikala semanten ingkang dumeling wonten talinganipun ingkang rayi tanpa wujud ngendikaken bilih para Pandhawa inggih pun para Jawata badhe matedaken Wahyu Kamulyan. Koko Prabu pramila wontenipun ingkang rayipun Darma Kusuma angaturi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Prajanegari Ngamarta gandeng ingkang rayipun para Pandhawa menika kuthunging nalar cingkranging samu barang pramila babakan kados pundi anggenipun badhe nggayuh wahyu wujuding Wahyu Kamulyan. Kula borong wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi sarananipun tuwin lampahipun kados pundi. Para Pandhawa boten mangertosi babakan sinten utawi perkawis menapa ingkang badhe ndadosaken lantaran tumedhahipun Wahyu Kamulyan. Koko Prabu Ndarawati. Jagat pangestungkara wayah para jagat. Yayi Prabu kula nuwun sewu. Kagyasotane penggalipun ingkang raka ing Dwaraka sareng kula tambi. Pangandika Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi, mboten kateges kula menika anyemoni dhumateng Paduka Yayi Aji. Sebab wonten ing dinten Sukra kasih kapengker ingkang raka ugi nampi sasmita saking ngarsanipun para Jawata ingkang wangsitipun tanpa beda kayata dene Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Pramila malah sak mangke damel kejot raosing manahipun ingkang raka Ndwaraka. Bilih kadang kula pun para Pandhawa badhe nampi wujuding Wahyu Kamulyan. Yayi ingkang raka bombong sanget. Tuwin kula ngaturaken nderek mangayu bagya sekedhi jumur amit Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sang kadang Pandhawa badhe nampi triman kanugrahan saking pun para Jawata arupi Wahyu Kamulyan. Yayi, ya jagat pangestungkara Koko Prabu. Estu ingkang rayipun Darma Kusuma remen sanget awit Paduka Kanjeng Koko Prabu ugi pikantuk sasmita ingkang sami kan ingkang rayipun Darma Kusuma. Tumuli babar wisan kula suwun menawi estu Paduka Kanjeng Koko Prabu priksa lantaran lan syarat-syaranipun menapa anggen para Pandhawa badhe nggayuh wujuding Wahyu Kamulyan sumawi kula aturi paring dawuh. Jrideng kakangku.
Werkudara piye? Babar pisan ngendikano. Syarat-syaranane kepiye? Sartane Pandhawa kudu nindakake laku apa? Supayane kelakon nggone bakal gawe wujuding wahyu kamulyan. Werkudara pidhangetna. Yo, Yayi kula aturi midhangetaken. Aturipun Ingkang Raka. Sekawit para Jawata paring sasmita wonten ngarsanipun Ingkang Raka Ndarawati mboten namung babagan para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan arupi wahyu kamulyan. Nanging Ingkang Raka ugi pikantuk sasmita kula ugi pikantuk dawuh saking para Jawata. Bilih wahyu kamulyan mriku badhe tumedhak lantaranipun inggih menika mboten sanes kejawi namung eyang abiyasa ing saptawarga, Yayi. Matur ingkang wonten pasewakan Negaring Amarta. Nalika semanten Nata ing Amarta Sang Prabu Darmakusuma anampi dawuh pangandikanipun Nata Ndawaraka. Sang Prabu Sri Bathara Kresna aturing Nata Ndarawati tinampi dening Nata ing Amarta ndadosaken legek nganti kaya pratima golek kencana. Jaga tatan moba, tatan musik ndadosaken kanyur pinangka warju. Kanujare wong aganten warju jaru ngeco. Winangun durung abange durung manjing dasaring pertolo kasar geger jaba yang ngarsa takaping mriku maseban bono amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan-macan dikajanggeng medhot saka wandahan kejawi amung praptanipun nujungipun para sata Kurawa pandhita saka 5 pujanggaling negaring Ngastina. Nenggih sang tapa Begawan Dara sang Resi Kumbayana ingkang minggah madaring Datulaya mancat Pancaniti. Para babar pindha sata metara gawe kaget kang samya mulat mangrumbahing para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan dalan. Gawa platen dhewe. Nun mangke Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Teka menika ingkang rayipun Darmakusuma nampi rawipun bapa penemban Durning Sukalima Koko Prabu. Ya jagat pangestu wayah para jagat Yayi Prabu kula nuwun sewu Yayi. Kados pendeta kawontenipun Bapa Nembandurna menika dados gurunipun para Pandhawa. Inggih, pramila kula aturi andangu.
Dumateng praptanipun Bapa Nemban Durna menika, Yayi. Inggih Koko Prabu kasumanggaken lengganggeng langkung prayogi. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun boten kirang sekeca. Nun mangke Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Sarawuh paduka Kanjeng Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Rawuh wonten Praja Negaring Amarta. Ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban Kumbayana. Lole asta kuswala sila bertapa Somarante hawala. Tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban Durna. Anak Prabu Puntadewa inggih nggih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kabagaken kanthi prayogi. Mboten langkung maduka. Anak Prabu Puntadewa ngaturaken sembanten ngarsanipun ingkang Bapa. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang. Wonten ing atasipun kula menika namung sak derajating pendhita teka kula nampi sembahipun Nalendra. Nanging nuwun sewu lho nggih. Sinaos kados pundhita kemawon paduka anak Prabu Darma Kusuma menika minangka dados anak muridipun ingkang Bapa ing Sukalima. Pramila paripaksa sembahipun anak Prabu Puntadewa ingkang Bapa tampi kendela sami-sami anak Prabu. Inggih Bapa Penemban boten langkung kaprayogaken anggenipun lenggah. Kula naknan sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku aku ngaturake bektiku katur. Werkudara iki. Yo. Durna bapakku. Anakku Werkudara, anakku Bronjong. Yo. Durna bapakku ngaturke basaku katura. Tak tampa Werkudara, tak tampa. Ora liwat pangestune bapakmu wae tamanana ya Werkudara. Tak gegem dadake jimat. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah. Pamade. Inggih Bapa Penemban. Permadi Janaka. Katili. Kalidri Bapa Penemban. Kalidri. Tak tampa ya nggih, ya nang jali cah bagus anakku. Lalananging jagat lancuring bawana. Tak tampa kowe ngaturke bekti ana ngersanipun Bapak. Ora liwat pangestuku tampanana ya Janaka. Non sampun sanget anggen kawula pundi. Mugi ndadosna jimat lair lan batosipun ingkang putra Punarjuna kasekecakna Bapa Penemban. Janaka kaya wis ora kurang kepuwenak. Nun mangke Bapa Penemban ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra pun Darma Kusuma. Teka kula nampi rawuh paduka Bapa Penemban Durna. Rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan. Tanpa wonten cecoling saderengipun Bapa Penemban ingkang putra pun Puntadewa nungsung pawarta nyadong dawuh. Lole asta kuswala sila bertapa. Somorante hawala anak Prabu wonten dawuh Bapa Penemban. Kepareng kula matur wonten ngarsanipun paduka anak Prabu Darma Kusuma ingkang estu tansah kula kaosi liripun kados pundi? Kula bektosi anak Prabu. Inggih Bapa Penemban kados pundi? Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima menika tetinjau dumateng kararjanipun para putra-putra Pandhawa. Inggih anak-anak kula pun para Pandhawa sakadang paduka anak Prabu Darma Kusuma. Wonten Werkudara, wonten Janaka, wonten kembar Nekula Nekuli. Anak Prabu ndungkapi ingkang angka kalih. Sawanipun ingkang Bapa menika mboten saking piyasekanipun ingkang Bapa ing Sukalima piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados kula menika sowan wonten ngasanipun paduka anak Prabu Darma Kusuma. Inggih. Ngantos kula tukang Raden Wedang men beto saking Sukalima. Inggih Bapa Penemban. Perkawis mekaten menika malah langkung prayogi. Inggih. Mekaten anak Prabu. Inggih. Ing biasane nek terus do dadi Raden Wedang ngoten niku terus njaluk tambah. Inggih Bapa Penemban boten dadosaken perkawis punapa menawi mangke kirang
wonten probya saking negari Ngamarta. Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Anak Prabu matur nuwun, matur sembah nuwun sanget. Mboten sah, mboten sah. Wantene menapa ingkang dados wigatosipun lan wasing pirembagan Anak Prabu Duryudana utusan kaliyan Kang Bapa ing Sukalima. Supados kula sawanten ngarsanipun paduka Anak Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu nggih. Wonten ing dinten Sukra Asih kapengker. Anak Prabu Duryudana menika nampi sasmita saking para Jawata. Bilih para Jawata inggih para dewa badhe matedaken wujudipun wahyu kamulyan. Ananging para Jawata sampun paring dawuh wonten ngarsanipun Anak Prabu Duryudana bilih ingkang badhe nggayuh wujuding wahyu kamulyan menika mboten sanes jawi namung anak-anak kula para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu, para Jawata ugi dawuh paring wangsit kan Anak Prabu Duryudana supados para Sata Kurawa menika ugi nggayuh wujudipun wahyu kamulyan. Cabita kados pundi perkawisipun badhe kados pundi tin muning nalar menawi para Jawata badhe matedaken wujuding wahyu kamulyan wonten ngarsanipun para Pandhawa teka Kurawa kok teka dipun dawuhi supados gayuh nggih. Nuwun sewu. Wonten ing mriki ingkang Bapa mutusaken ingkang Bapa nggadahi pemanggih. Bilih para Pandhawa dinten sak menika kedah ngawon kemawon anggenipun badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan. Nuwun sewu ngawon liripun kados pundi? Liripun ngawon menika teges ngalah. Nuwun sewu lho nggih. Sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu. Para Pandhawa menika sampun marambah makaping-kaping nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Mbuh menika wahyu kamulyan, mbuh menika wahyu katentreman, mbuh menika wahyu wiji wasesa, mbuh menika wahyu wiji mulya, mbuh wahyu cakraningrat, mbuh wahyu cahyaningrat, mbuh wahyu napa kemawon menika sampun dipun gayuh dening para Pandhawa. Niku anak kula si Katili niku. Inggih anak kula panengah Pandhawa niku ingkang estu sampun wegik babagan gayuh wujuding kanugrahan, gayuh wujuding inggih menika wahyuning dewa. Putu kula pun Abimanyu menika sampun marambah makaping-kaping, mboten namung pisan ping pindho sampun gayuh wujuding wahyu menapa kemawon saking para Jawata. Janaka sampun gayuh wujuding wahyu Mekutarama. Wahyu Mekutarama, Mekuta menika teges irah-irahan. Mekuta menika wis ngarani Rama menika bapak. Teges mekutanipun bapak utawi pecinipun bapak. Niku sampun dipun gayuh dening Janaka. Nggih nuwun sewu. Oh, menapa padukan Prabu Darmakusuma menapa para Pandhawa menika mboten mesakaken dumateng kawontenipun para Sata Kurawa. Oh, Kurawa niku wis mboten kondang, mboten payu. Mboten nate nampi kanugrahan saking para Jawata. Oh, mesakaken sanget Kurawa lho nggih, mesakaken sanget. Kurawa menika nek kepengin gayuh wujuding wahyu setunggal kemawon menika gagar wigartatan antuk karya. Ngibaratipun menika wonten contonipun putu kula pun Lesmana Mandragumara menika badhe gayuh wahyuning putri utawi wahyuning wong wadon utawi wahyuning wanita badhe ndhawuh sawijining putri sampun marambah makaping-kaping menika gagar wigartatan antuk karya. Pramila dawuhipun Anak Prabu Duryudana supados para Pandhawa ngawon mboten gayuh wujuding wahyu kamulyan lho nggih. Nuwun sewu. Menawi ngantos para Pandhawa mboten murangaken anggenipun gadhah gegayuhan inggih menika badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan. Menapa ingkang Bapa kedah ginakaken srana kasar anggen kula nyuwun supados para Pandhawa ngawon lho nggih. Kagatriseng kapirang urinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya ketukeng malang ati jagat pangestu ngrawayapra jagat Yayi Prabu Darmakusuma sewu-sewu kalpatanipun ing Rakandara Tandhawadana kula wantun mengkeraken lenggah paduka. Inggih Kaka Prabu Ndarawati mboten dadosaken perkawis punapa. Bapa Wremban Durna. Oh, menika anak Prabu Ndarawati rawuh wonten Prajanegari Ngamarta. Inggih Bapa. Kula sekawit sowan wonten ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa awit kula katimbalan sowan kula. Nuwun sewu nggih. Sajapasemanipun duka kaliyan Bapak wonten perkawis napa? Nuwun sewu. Kagiat manahipun ingkang putra pun Sri Bathara Kresna sareng kula nampi pangandikanipun Bapa Wremban Durna bilih para Pandhawa kasuwun supados ngawon
teges ngalah mboten gaya wujuding wahyu kamulyan ingkang badhe dipun tedhaken dening para Jawata. Nuwun sewu Paureban. Kula tak nyuwun mriksa Gandeng Paduka menika drajating Brahmana. Gandeng Paduka Bapa Remban Durna menika pandhita kedahipun mangertosi bilih wahyu menika menawi dipun suwun kanthi srana peksa wujuding wahyu mboten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganing titah. Nanging kenging punapa Kurawa menika sampun dadosaken pesthi ning kodrat bilih Kurawa menika titah ingkang gadhahi watak angkara budi candala teka kepengin gayuh wujuding wahyu kamulyan nuwun sewu menapa mboten mawas kalian kawontenanipun menapa Kurawa menika mboten mengeti dhumateng kawontenanipun Kurawa menika kados punapa Praban. Jaja muntap lir kinentat duka yayasine biyen sinaben mring sagedheng murup tadi tahono lole Somarante awela kamanaga kula kaprit kandel pututing selikur. Nuwun sewu lho anak Prabu. Kula menika sowan wonten ngasanipun anak Prabu Darmakusuma. Kula menika mboten sowan wonten ngasanipun anak Prabu Ndarawati. Niki kula tesih sopan lho, niki kula tesih sopan. Niki kula tesih halus, niki kula tesih halus. Kula tesih ngajeni kalian paduka anak Prabu Ndarawati lho anak Prabu. Nuwun sewu. Sampun ngantos tumut-tumut perkawisipun ingkang Bapak Sukalima kalian perkawisipun anak Prabu Ndarawati. Jernyatanipun menika perkawisipun para sata kurangganipun badhe gayuh wujuding wahyu kamulyan mboten wonten sambung rapetipun mboten wonten gandeng jaringipun kaliyan anak Prabu Ndarawati. Nanging nuwun sewu kula menika ingkang minangka dados pujangganipun para Pandhawa tartentu bab abang ijoning kawontenan Yayi Prabu Darmakusuma menawi para Pandhawa mboten saged marantasi mboten saged mungkasi tartentu dipun pasrahaken wonten ngasanipun ingkang putra Ndarawati. Lole mbah Raidap. Nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu. Kula menika tiyang sepuh lho, Ngger. Kula menika tiyang sepuh, kula menika wong tua. Kula menika wong tua. Pantesipun kula menika dipun ajeni sampun ngantos dipun maneni kados ngaten. Kula budal teng mriki niku. Rasane awak kula niku kaya wis ora arep urip wae. Jernyatanipun nuwun sewu, raga kula ingkang sampun ringkih. Pramila mboten sopan menawi kula bengak-bengak, menawi kula wantun kang paduka anak Prabu anak Prabu Sri Bathara Kresna ning mungkin datosna ngawuningan. Gandeng kula sowan wonten ngarsanipun anak Prabu Puntadewa, Nadyanta Sekeranjang Koprak Penggalipun Ndarawati, mboten badhe kula guguh, mboten badhe kula rungokke. Nanging Nadyanta Sekelima Penggalipun anak Prabu Darmakusuma badhe kula agem Ger. Brek madaring pasewakan negari Ngamarta. Nenggih Sang Tapa Begawan Durna. Ingkang wantun kaliyan napa Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Pocapan yang mapan wonten ing bangsal pengrawit ingkang sampun karaos getem-getem salebeting manah karaos emosi wonten samadering bangsal pengrawit awit midhangetaken aturipun Sang Tapa Begawan Durna ingkang nreweteh kaya betes sinembu pategalan ndruwili kaya grujukan nenggih Sang Raden Harya Setyaki Satra ing Lesanpura ing swela bumi melajar saking madyaning bangsal pengrawit minggah wonten ing Ratu Praja negari Ngamarta anglarak mestakaning Sang Begawan Durna pungon-pungon Sang Satria Jodipati Sang Raden Harya Werkudara kagiyating kali Sang Tapa Begawan Durna dilarak wani dening Sang Raden Harya Setyaki wae. Wani karo Durna bapakku teges kowe wani karo Werkudara ora mbok culke lemu nglarak Durna bapakku itak siramu.
Kriwikan dados grojogan geguyon dados tangisan Koko Prabu. Iye Yayi. Nanging nuwun sewu. Sampun kantos samajaning batos awit bab katentreman negari Ngamarta. Anggenipun Yayi Setyaki Pancakara kaliyan Yayi Werkudara. Ingkang sakmangke kula atrimasaken kaliyan Ingkang Ragandara kemawon. Kula ingkang badhe amidana dumateng pun Setyaki menawi ngantos damel bapak kulitipun Bapak Nemban Durna. Inggih Koko Prabu, babar pisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumuli kula kinten babakan wahyu kamulyan pinunggal sawetawis wekdal sakmangke dipun lajengaken genya pirembagan. Inggih Yayi Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Babar pisan bubarna kang padha siba ingsun kundur ngedaton nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa sang nutu kundurang ngedaton jeluk saking dampar jono kinabet gambaran gading. Kadharaken sanjari peromban jadi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon. Kawesan saking Pandoro tindak nyosang Sri Narata lamun Cinandra ubayane tatan balenjani.